Pertapan Majasem. Ya kowe iki tanggap plenthong-plenthong ning Majasem. Karo sambilanang. Yayi Sri Tanjung. Kang Mas Sido paksa isi tak mentolo-mentolok nih. Iki pokoke bayang aku iki Gus Aan ngono iki. Masa Gus Aan. Gus Aan dirembeki. Gus Aan kate lek guyu kate geblak lho. Ben kono. Auto kemana aku bayang nih ngono. Yayi Sri Tanjung. Nek aja nemen-nemen wae madhep rene. Lah nyapa? Mondol ambune solar. Bape kaya batang. Ya iya. Jane cangkem apa WC? Nyapa? Iya ya. Lah ya rayo kaya sak piteng jarene. Yayi Sri Tanjung. Kang Mas Pate Sido paksa wonten menapa Kang Mas kok rabi randat lawuh panjenengan wonten ing Taman Sari Kang Mas Sido paksa kula sampun ngrantu rawuh panjenengan kini menapa panjenengan kok mboten kondur-kondur kula sampun kapang sanget dumateng panjenengan Kang Mas duh Kang Mas Sido paksa menapa panjenengan mboten emot Ya ampun. Lek kok iso nesuwi lho. Suwi lho piye ta? Ngomongku kapan? Ngomong kene sak kecap, kono rong kecap. Kene rong kecap, kono patang kecap. Terus? Sampai aku gak oman kecap-kecap. Ya kecapar jarian ya. Lah piye? Ya ta mah. Ngomong ah. Yayi Sri Cepet Tanjung. ah mango. Awang ndang cepet ndang taktek sacet-sacet ngono lho. Yo, Woi le ramu. yo. Kowe iki pateh kok iso wedi karo bojomu lho. Lah nek ra diparingi terus piye? Wong lanang kok sampe wani karo wedok nek gak diparingi terus nasibe piye? Apa arep di anu. Kita. Ya mang. Kamu cepet. Yo. Ndang sacet. Nyapa? Karepmu nyapa? Yo. Ndang, Yo cepet. yo ngene iki lho. Iki toprak apa wong padu? Wong lanang kene njaba kaya macan. Nang ngarepe wong wedok ya kaya kucing angguran. Yayi Sri Tanjung. Kula Kacang Mas. Sebab apa aku goleki siramu teko ing Taman Makam Pahlawan kene? Taman Keputren, Makam Pahlawan mendembokmu. Taman Keputren. Sebab apa aku goleki siramu ana ing Taman Keputren kene? Awit aku nampa dawuh saka Sang Prabu awit aku nampa dawuh saka Prabu Sila Hadikrama awit supaya aku ngupadi Mas Tulunggung Awet. Kakean awet kowe iki. aku arep pamit karo siramu ya. Kang Mas. Kang Mas. Panjenengan badhe tindak wonten pundi Kang Mas? Ini to ya. Aja aku yo badhe grontoro-ronto. Apa aku kudu bisa siramu. Ya kok malah tangisan keluargamu ana apa? Kok malah tangisan? Yo kene apa-apa. Pamit biasa lho. Yayi. Aku pamit karo sliramu Yayi. Aku muni dawuh saka Prabu Sila Hadikrama supaya golek tumbaling praja Mas Tulunggulung mulo krungu gundung. Kanggo tumbaling Apa ora praja. jelas tak kapuk. Mula sing ati-ati ana ing Taman Kaputren kene. Aku njaluk pamit Yayi. Kowe iki toprak goblok asine. Eh? Lah kok malah kowe meling sing ning omahe piye? Penuangane iki kepiye ta dari? Ya, kri loro tenan lho, Cuk. Lah kowe kok malah sing ati-ati ning omah. Ning omah kok kon sing ati-ati. Ya kudune aku sing meling. Lah kowe rantang cepet kok. Melinga. Kendisian. Kang Mas, Ono menawi panjenengan badhe nindakaken kewajiban saking ngersanipun sinuwun Sila Hadikrama. Kula namung nderek saged tetungga Kang Mas. iya ya, matur nuwun Yayi. Pikantokan damel panjenengan saged wangsul ngastonci menika wujudipun gumulung pentung. Toprak sakmene Amin, mbane diselingi. tangkeme kesripet untu kabeh. Diselingi panyuwun. Nah, anu Pamit terus aku. diselingi. Oke. Nah. Aku pamit Yayi. Pamitku Panjenengan aku kula